Ketemu lagi di channel YouTube Endarati, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Kita akan unboxing dan juga mereview apa iki jenenge? Punya yang bakso teng tak anu. Ayo dibuka yo. Koseto. Kamu sing jelas lah. Sama sing Lek menjelaskan. masih. Ki bingung Dio hilang loh, guys. Dio yo nek hilang yo. Lah ki tolong taruh bawah Mbak. Kan dirang ya vaksin. Beli kipas angin di anune surate. dan juga beli nah katanya di Mbak surat sesmi mang di Mbak. Oh iki. Kira nih. Nih. Saya mulai. Iki sing duwe wis gak sabar. Mau guys ya, cek ngenteni anuna wis kudu apa jenenge? Ndang dibuka. Kan nek Mbak langsung sampingnya, Mbak. Mboten iki lho sik tak. Iki apa jenenge dicekel yae mike. Iki mikir dicekel ya. Kita harus pengen dang nyanyi. Nyanyi apa? Nyanyi Kandang Mani sama bayi. Sing bagus sing ngomong gak usah. Gak usah sing bagus, sing tegas, belajar tegas. Sama bayi. Iya, mau nyanyi sama bayi. Sama bayi. Oke. Oke, klan sebentar. Ayo Nah. dibuka sautene. Terus ganteng. Ora sabar, Bun. Teko ki langsung Bunda Dewi. Mbak, aku mau mari iso triko, Mbak. Triko kowe cek urung bar kal. Bunda triko, Bun. Cantik kanan sak embong-embong kal. Bunda iki kesane mereview kita bersama. Unboxing time. Pinten. Ayo sama. Sini lah sama. Kita sing punya kene. Kita sing punya lah. Nih buka. Yuk, ajan. Iki kayak dideleh. Iki kayak dideleh to yo. Ora-orane ilang. Korek. Nek orane iki mikir ora rasa sendut-sendut gak boleh sendut-sendut. Inten ya Mas Mbak ben dibuka sih Mbak wis. Inten dengerin Mbak Jeso. Gak iso dengerin dibuka malah lecet terus ini dulu ini ada tempat mikir. Jadi yang kandani ini dulu baru meknya. Ndak buka dulu nek dikandani lho. Buka. Bisa enggak? Enggak bisa dari ini loh, tarik. Belajar sabar dong yo, sing sabar. Iya. Nah, sukses. Nah, tarik sampai sini. Ini Bunda dipameri Bunda. Mau nek sampean SMS ya. Dapatnya mic 1. Ini kamu kita. Aku diundang-undang sih, aku diundang-undang sih. Dapat mic 1, tadi beli sendiri. Terus Kayak koper. iya Bun. Walah Bun. Wah rata. Oh memang. Aku nama-nama. Gak nemu. Kita gandengane. Ngeri. Ini kita jadi ini saya tak plaster ini ya. Ben gak muncul ya. Ben awet. Nah, ini remote-nya kamu bisa dari jauh bisa ngene-ngene. Ini kabelnya. Nanti nek ngetes ini colokannya lihat Mbak Jess. Colokan AC ini gitu ya. Ini ada tulisannya USB charger. Gitu ya. Ini lah tak jelasin dulu. Ini Mbak, agak cerdas Mbak. Tak jelaskan dulu tan lihat. Ini kan nanti nyanyinya nyambung Bluetooth. Ini penceliknya nanti Bluetooth lah di depan ini nanti ada tulisannya ten baterai sama itu saya takaknya ya teneknya kakaknya ini ten apa kan nyala nah ini ada gambar lihat kan ini ada gambar baterai ini Bu ada gambar baterai dan juga tulisannya BLUE Bluetooth ini ada radio enten niki USB enten macam-macam. Nah, terus ini juga volumenya di sini ya, Ter. Ini volume GT dibuat mic yang GT. Terus M volume ini buat mic ini sama mic yang bawaan. Ini volumenya ini buat. Ya makanya pun guys. Iya. Terus modenya mungkin ini mode Bluetooth, mode nelpon itu gantinya niki. Nah
next play mungkin kan Om Toyo pun sakit lah iki lho jenenge rempong Pak Oh ya apa leh kek ya Allah Gusti. Wes ayo wes yo ben. Coke huru-hara njaluk apa lah jane? Mas kan HP Anjir gak boleh. HP Ibu HP Bu HP apa iki iki Pang ngecase iki ya Pak iki mic ke sana jadi ya volume mic ke satu volume di iki on off ning kene modene iki iya wis nang wis Ada nih gini mode bluetooth mode apa nih ini baterainya. ada iki USB iki dienggo kartu SD nggo kartu Apa leh ya Allah Gusti. Apa? Apa lah yo? Ndak roh. Coke nangis. tepem ayo Bang yo tepem nek tapi ketok butit taname oh ya anggo tepem Dek itu nek nyanyi-nyanyi tepe di sini ketok ya gamani yo ya rene sik Gawe rono sik. rene sik aja disetel sik kandhani rene toh duduk lihat Mbak Palupi kita lungguh kan sing sabar ini jangan disetel dulu ini kita Sambungkan dulu. Interneo. Kita lihat dulu ya Interneo. Ini namanya GMC 883R. Pasangkan. Nah nek wis masuk ngene, Bluetooth-nya mboten kedip-kedip. Nek kedip-kedip berarti belum masuk. Wis kedip-kedip sudah masuk. Terus tinggal nyetel. Kenapa kan mencetak? Kok jelas. Jelas kok. Nah orang yang kok nonton YouTube ae gak apa-apa. Iki YouTube-e wis Nyanyi tunda. Saya aja nyanyi tunda. Delok YouTube-e potong sih ae. Copyright engko. Kok copyright. Iya. Udah mikir. Bisa kan terbang. Iki do mikir. Mikir di sambungno sik, Jess. Wis diparingi batu poro? Mic langsung nyambung otomatis. Mati. Tes. Nek mic langsung Dicoba. Ayo nyanyi tunda mani. Ojo kusik, kok copyright. Jangan sing kuwi. Pelangi, alangkah indahmu. Volume tenisnya. Oh iya dipateni sik ya. Nah, terus Nek sing mic satune. baru buka. Tak buka ya, Bu. Ya. Gak sabar dak. Wis gak iso nang karep Mbak ora iso, aku ora iso sampean. Kudu mlewayu ya mlewayu, aku wis tinggal ilang pokoke. Nek karepane sih ya. Walah. Paringo sabar, paringi kuat. Ini, Mbak. Dipintan ini kok. Sik ten, sabar ten. Sabar ta. Ini mau enggak? Delok Mak. Repayo. Terus nek mic selanjutnya iki nek make harus pakai iki. Nah, nek iki kan volume mic in kan ngene mbek iki iki kayak ning GT, jadi berbeda. Kayak ning GT. Terus baterainya ini dipasang ten. Lah ini kalau nggak dipakai baterainya dilepas. Kalau dipakai baru dipasang biar awet. Ini juga bisa dicas, ya. Kayak dicas otomatis baterainya nggak usah dipasang, Mbak. Dipasang ngecas baterai. Lah kan ngecas batu, Bu. Ke batunya dipasang. Kok dulu toh? Iya, cadangan. Ada yang masih ganti. Tunda. Ini ada baterai, ini juga ada baterai ton. Oh iya. Iya. Iki iso saingan karo Bu Nurul iki. Ini juga ada baterainya. Guys, Ini juga ada baterainya ya ton dilihat. Cek. Belum. Cek. Cek. Belum. Ini saya bisa.
Iki mang aku yo ora gatekno Mase sing nganu mbek Mase jazz marai, guys. Tapi yo bisa mbak dicoba ning kono mang. Suaranya yo bisa. Apik ning kono. Cek. Iku apane? Niki nek sing sautan mboten tinggi nih kok. Cek, diri cek. Cek, diri cek. Power, cek. Iki nek yo koyo enek anune yo mbak yo Ngecas. Mati. Oh alah, urung dicetek. Oh. Pengajian gak sih? Iya. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, bertemu Mike lagi. mojo cedak-cedak karo Son. Loro iso kabeh. Saged. Halo. Tapi kualitasnya Cek, benten. cek. Jangan deket-deket mic-nya. Ora iki volumenya. Oh. Kalau nggak dianu nggak mengi kok yuyu loh. Selamat siang jemaah. Siang, wala. Oh. Cek. Iya, mic-nya beda. Cek. Wow. Dari iki ketoke Repa dadi biduan. Ada suaranya aku tenan gak mulah nek tak rungokno suarane masuk kok apik kok. Lah niki mic-nya larang. Daftar ki biduan terus niki. Oh, Cuma bakatnya sih terpendam ya Mbak yo. Iya, Bu. Rasa kemaluane niku lho. Kemaluan. Akhirnya ngilangi. Kemaluan. Introvert ya, introvert. Jiwa apa bakat terpendam, tapi lali nek pendem nang ndi? Bakatnya ki terpendam pemirsa. bakatnya masih terpendam. Tapi semoga yang dipendam cepat diungkar-ungkar. Amin. Di nanti mesti direpa iso kok eko, bas, dundak dung. Tuh, nek cedak bengong. Tunda mali. Iya, tapi kan nek kuwi gak usah disyuting soalnya engko kopi. Nah, ada pengaturan. Iya, ora tak syuting kok nek. Bayi sakane dirawani aton. Anu apa ku jenenge stasiun balapan. Oh, stasiun Nah, balapan. terus jambu alas kulit ijo. Sing digagas ra duwe. Nah, Oke ten ya, dadi nek Oke. nyanyi nganggo iki ya ten. Ben, nek mateni iki ngene ten ya. terus iki enek mentile iki lho, maka tak ilang-ilang iki lho. Kita enek mentile. Ya to nek pentile ton. Tapi nek ini wis langsung otomatis besar kecil ini. Nek ini nanti sing Iki pakai ketoke yo dicasok mbak. Wong iki yo enek bolongane nggo ngecas sih mbak iki lho mbak lho. nggih mungkin nek anu Bu, napa namanya? Nek entek Baterai nggih. Tapi Iya le sama-sama dicas. masuk colokan mriki ini kan Iya, nyambung iya, iya. ini. Terus ten ini nek mateni ini dipetek suwi. Demikian nggih pemirsa. Alhamdulillah Wes, hari ini sudah taruh Beli. terlaksana, sudah terbeli. ya. Nek. Nah. Kok ini kan enak? Gak usah ngetak ngobok ngetok nangko. Ya. Kok nek dipajang nang kono. Heeh. Aja lali check out slodong ten. Ya, check out slodong mic 1000 rupiah mati ya. Terus sing mateni iki ya Ben ya. Nggih. Diputer. Dibuka sampai tekan. Wah berarti kondisi cek nyala. Nggih. Iki sing Iki kok di geret-geret Bu. Terus sing mbok jan iki mbok geret-geret ngono kuwi lek. Pas kayak koper. Kaya api kaki. Kayak wong ngaji, Mbak. Ngaji yo. Dah, ana stasiun apa ning ndi kono? Dah, bedeke ngene. Dah mire bedeke mire. Nah, iki cita-citane pengen geret unik ngene iki lho, Mbak. Iya ton, bar iki tak terore kanu ya ton. Dadi iki dadi konten iki. Dadi konten iki. Ayo, gledek sesuk. Konten lampu merah. Dah, konten kuwi. Ya, Ndak, Ya, kok Tan, coba ya. kanggo budget. Nggih. Mare copyright caranya. Ya Nyanyi. aja sing copyright Mbak Bebe atus sekali. nyanyi bebek atus sekali. Iya, Mbak Ijar. Wes ya ten seneng ya ten. Iya. Lunas ya ten. Ya, ibu coba kudakin neh ya.
entek ya. Wis ya. Adep sini ya. Bariki jaluk apa nih, Ton? Sampun. Sabun, alhamdulillah. Ya udah. Nek penggeret nih ditarik, dipenyet ditarik. Nah, wis toh. Wis kelaksana pengen geret-geret wis kelaksana. Wes. Besok ya deh, geret. Dimiringkan dulu carane. Dimiringno, Dok, dimiringno. Nah, nek gledek ngono. Tak nek tiba wi. Ora nek tiba. Wes. Dimiringno. Ya, miring, dijeglek kene lho miring. Nah, nek kedawan kira ndelok sakmene gak apa-apa, iki dijeglek kene lho Dok maksudnya. Mapi ora kae. Juga. Ngene lho Tan, lho, miring ngene lho Dok. Maksudnya dimiringno ngene. Kayak pengen wong ngaji kuwi. Wis kan kali gledek karo nyanyi ten ya. Sewu. 5.000 gelem 10.000 saya gelem. Ya wis kesuwen ibu. Inten iki mengurung jajal. Miki jajal nose. Betek nyanyi sih. Ya udah nyanyi bayi tak celuke. Sampai itu guaro. Terus yang wae sampai bayi duduk. Engko bengi lah iya. Kok bengi mbek bayi kan tak Kamu jangan hadap belakang, Aduh Atan. rono rodotan. Wes dah. Nyanyi itu ndak. Cek. Cek. 1 2 3. Nah, lagi. 1 2 3. Jajalane tak. Inten ngono. Inten. Neo. Nyanyi balonku ada. Bebe adus. Beno gak copyright ta, gak copyright. Nututi sampun. Ojo ngomong yo lah ndek ngono. Terus tak cek iki tak ngono. Piye neh? Ya nyanyi. Intan. Ibu minta tolong mau. Intan duduk di sini ada ke sana bisa? Mundur. Dah. Tahu. Mundur ini lho. Aku mari gak kuat jenjang itu. Wes. Tak cek nah nyanyi bebe sekali sebentar ki tak aku jalan Mbak Jess. Terus sekali. Aduh. Dah. Madepnya ke sana. Bebe. Ya wes madep Bambi. Bebe itu Mati. sekali. Gak nempel. Gak. Nempel ini nonton. Nah. Bebe itu sekali. Nuturi sabun mangi. Ya, Intan tumbas roti. Inten tumbas roti. Mbak Jess rati parini. Bakal KI. Oh ya wes. Wes bariki Intan ben nyanyi dhisik. Kan ben nyanyi sik guys tak benaknone. Ya. Oh, ben dijajal dhisik setelah ini dengerin Mbak Jess. Setelah ini nanti dicoba sekali aja. Setelah itu dicas dulu sampai baterainya ini penuh ya. Tadi pesennya masih gitu. Baru nanti malam boleh dipakai. Oke? Ya, oke guys. Wes nanti Dicas dulu iki kok. Iya, dilanjut lagi guys. Cus. Oke guys, sudah selesai. Bergoyang dan cas nggih Bu nggih. Ya, dicas Wes wes entek habis mangan pasti baterai. gue nyanyi. bergoyang ria. Lagi Mumpung lho di ngucul. sini sekalian niki maringke ndek wingi diparingi Bu Kak saking hamba Allah. Tapi lewat Pak Pri. Pak Pri es krim. Nggih, Pak Pri es krim niki dingge semuanya pokoknya ngoten. Sak mandome nggih Bu nggih, maksudnya sesuai jumlahnya ya. Iya. Niki Bunda kali Ibu. Niki nek ajeng mengke di-mix kan bakwan iki Iya. kan temu serba Iya, Bunda. ada. Mungkin ajeng pinten-pinten Iya, ngoten. tinggal tangguh konten ibu lah ya. Makan ibu sih kurang 4 menit, iso tambahan iki. Terima kasih nggih untuk Mbak atau Mas hamba Allah yang sudah menitipkan rezekinya lewat Pak Pri. Doa dari kami semoga jenengan di sana senantiasa diberikan kesehatan, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah, pinarikan rezeki engkang lancar berkah barokah kados iline toya zam-zam. Amin Allahumma amin. Ya ampun Bu, ngoten mawon kula tak coba. Ya sudah, Langsung mantul. Lagi sak menit, Duk. Ngobrol apa neh. tapi kan kurang 2 menit. 2 menit tok. Sudah gitu. 18. Oh lula, salah gak 2 menit gampang cerita reno-reno nggih. Aku terima kasih ya Dok ya wis sampean wis bersedia meluangkan waktu untuk ngancani Intan, golek kepinginane sing wis suwe Nduk lagi kaleksanan iki. Lah piye wong lagi entuk arisane ndek ini. Angger tak anu nih
Bu sopan mbok tukono roke-roke. Sek nduk insyaallah terus mesti ki kok gak sida ngono. Dadake dilalah ngersane Allah kok udah ingin tok rezeki arisan terus langsung cus tak tumbaske kuwi. Soalnya nggih pun dangu nggih Bu. Wes nduk. Njaluke ki Mas Dimas karo Mbak Indah dadi nganten kalau njaluke kuwi. Ya Ngantek wis duwe Allah. kinara. Lah ketungko Nggih. ngono gak sida. Pikir kan tumbas HP riyen iki to. Terus gue tuku gue mergawe tondo gue mergawe terus tuku HP terus kintu arisan Paling wes. rezekine sak niki. Nggih alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih pun pun mau dikaleng-kaleng Mbak Indah. dikengken apa? Tumbas obat, dititipi obat. Vitamin. Vitamin. Nggih pun. Nggih pun ya sudah guys, segitu aja. Kalau lanjut di konten selanjutnya. Penutupan pernah. Ditutup. Ya sudah, tunggu dulu muga-muga diparingi seger waras, Amin, ya panjang Allah. umur, rezeki ingkang lancar, urusan dipermudah, dijauhkan dari segala mara bahaya dan juga musibah. Untuk yang lagi sakit nanti diparingi sembuh, untuk pejuang garis juang muga-muga diparingi momongan sing soleh-soleha, sing bisa mengangkat derajat kedua orang tua. Sekian dari konten kita kali ini di Sipu Api Etiku. Wassalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. Maaf pemirsa. Alhamdulillah, matur suwun nggih.